Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. صراط الذين أنعم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولأهلي آمين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبين علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى كل الأرواح بسم الله الرحمن الرحيم الله فلا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسعه في السماوات والأرض فلا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ديك يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم
بكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم فكان الله شاكرا عليما. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم فكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعددنا للكافرين عذابا مهينا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إيلين وان أكه آمنوا كان إيمان سفاسي الذين لا تتخذوا جنالب سفاسي ركبه. Ya ayyuhalladzina amanu ing-iling wong akeh amanu kang ngalap sapa si alladzina alladzika amanu kang iman sapa alladzina la tattakhidu jung ngalap sapa syirakabe alkafirina ing pira-pira wong kafir dialap aulia ing dadi pira-pira napa kekasih. Sebab napa tiyang niku nek ngasihi dhateng tiyang lintu mesti wonten kecondongan. Nggih napa mboten? Bahkan terus Kanjeng Nabi nu kadang-kadang wong seneng niku ndadekno budhek lan ndadekno picek. Nek Kanjeng Nabi dawuh nggih innal napa innal man mahabbata tu'mi wa tusib mahabbatuka li syai'i tu'mi wa tusib. Jadi Kanjeng Nabi jenengmu nang perkara iku dadi nasira niku wuto to picek wa tusib mulan dadi nobu. Mulane ngalap kekasih songko lintune tiang, ngalap kekasih songko tiang kafir niku mboten asal. Nek serawungan oleh pak, muamalah oleh, tapi mengambil wong kafir sebagai kekasih niku mboten asal. Termasuk ndadekno bojo barang niku, ndadekno bojo khususe menawi tiyang wedok niku oleh bojo napa bojone wong kafir mboten angsal.
kecuali ahli kitab ya wonten pengawal, kecuali ahli kitab dengan syarat ahli kitab ini wedok. Walhasil ojo sampai kita condong, kita nulungi, kita ngasih tiang kafir min dunil mu'minina sangka tanpa pira-pira wong mukmin. Dadi malah ngliruwakno wong mukmin condong dhateng tiang napa kafir. Saniki wonten napa mboten kathah kuat kathah banget. Nggih. Sebab no khususnya teng media sosial teng medsos ya. Kerantan nopo saya ni ketok pak. Wong sing beragama tenan kali buat nu ketok. Teko komentari, teko anu ketok. Pak. Ketok kabeh. Oh wong iki jendak seken agama ni. Wong iki condong rono. Wong iki condong rini. Ketok teko teko ngoten niku. Ngoten. Kuatah sana gitu pak, tiang Islam tapi mbelo wong wong kafir, kuatah kathah kathik mboten sekedhik kathah. Biasae islami Islam jenengan sing ngertos Islam tulisane Islam KTP nggih. Bismillahirrahmanirrahim ngoten niku. Min dunil mu'minin aturiduna onoto ngarepaken sapa sira kabeh anta ja'alu enggen tondate aken sapa sira kabeh lillahi kaduwe Allah alaikum melarat bahayakno ing atase sira kabeh ndadekno sultanen inggih punika maknane sultan yaiku dalil yaiku katenapa durhanan yaiku petunjuk yaiku dalil mubinan kang napa jelasaken maksudte ya napa nek teng tafsir Jalalain apa kowe iku pengin ta Allah niku meleh-melehno sira ngetokno sira kabeh nek sira niku wong munafik sultanam mubina anta ja'alu lillahi 'alaikum sultanam mubina. Kok ana wong condong dateng tiang kafir biasae pak imane yo kurang kurang kuat wis tempun dipun dipun saged kula mulai nengeri wong kok senengane nang gereja wong Islam tadi senengane nang gereja ceramah nang gereja mesti wong iki ndak ana ndak beres. Wonten, wonten gusto kiai senengane nang gereja. Embuh ceramah apa nang kono ngapik-ngapik Kristen. Mesti atine piambake wis mulai. Niku mulai wonten sakniki zaman-zaman ngoten niku. Kasengan kula toleransi yo harus lakum dinukum waliyatin. Tapi ndak sampai ngono iku lah. Apa meneng nek ngunu nek krono du wis prangel wis angel ten angel tenan angel lewate tenan enak ae napa Gus ojo mbok undang arek bali dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah niki masale usum ngoten niku usum ngoten kadang-kadang ngoten niku tokoh NU susah. Susah pun. Aturiduna toleransi nggih toleransi monggo toleransi kula nggih seneng toleransi kula sejak SMA wis koncoan wong Kristen telu kula niku. Eling kula sak kelas niku sak kelas kula mbiyen kok ana wong Kristen telu. Sing situk Cina jenenge Leo. Aku sik eling kula niki Leo. Tapi kalau enggak ada rencang jenenge Leo Cino pinter arek niku anje. Biasa kula saingan kali Leo niki nek ning prestasine misalnya nek ndak kula bintang kelas dhek lah Leo kali tiyang beberapa anak. Kula mboten cerita niku Leo biasa kula biasa. Kali Leo ana jenenge Bagas, ana jenenge Wetok Situk mboten jenenge napa. Lali kok Wati jenenge lek kula.
Terakhir kula eling kali, bagaimana saya tidak boleh menyakiti sama orang lain. Kula ditakoni kali jenenge Wati, Nir. Jadi kula jeneng alim Munir teng SMA. Ndak salaman nah, Nir, kan kempeti perpisahan. Kula guyon Pak mboten ndaten serius. Nek kira-kira nek ndak salaman mati apa ora? Ndak mati. Ya wis ndak usah salaman. Nek umpamane nek ndak salaman mati, tak salaman mbek kowe ya. Saya menunjukkan bahwa salaman dalam ajaran saya tidak perlu dilakukan antara laki-laki sama perempuan. Bismillahirrahmanirrahim. Toleransi, tapi ojo sampai masuk di wilayah-wilayah moteni kumbahaya ini. Pun, ojo sampai ngalap bekasnya. Guyon. Kulo natos guyon kali jenenge Bagas. Kulo cari cerita. Pancen jeneng ulur tok gas ana bae guru nyar ni cerita bawen boten ngaji ni cerita bagaimana hubungan kita sama agama lain muamalah muasyarah seserawungan boten napa-napa kula natos suatu ketika ana guru nyar guru kimia atau guru fisika no kimia gas ana guru nyar yuk kita kerjain jadi tapi ngerjainnya yang masuk akal ndak ngelarone ya apa wis kowe ngene guys aku engko nek takon kenapa terlambat aku jawab kowe jawab bane metu lho kowe ning jawab apa aku tak jawab rujiku murat marit jenenge ruji mesti murat marit to Pak murat marit masyaallah itu ya contoh-contoh ngoten niku suatu ketika sampai pada titik tertentu Pak guyon Nir kowe iki iso dadi kiai Nir aku tak dadi pendeta kula ngomong pendeta model kowe iku maksud dadi ta bismillahirrahmanirrahim ngoten kita menunjukkan lah nggih kula tek SMA niku eling kula suplukan Pak dhewean suplukan suplukan ngeten iki kron teko pondok kula niku teko pondok suplukan sal dandang ya suplukan dhewe didelok tapi akhirnya ana sing niru beberapa teman suplukan ngoten. Lah kita kan kajengan kula bagaimana kemudian serawung muasyarah kalih tiyang napa mawon guru kula teng SMA Hindu kabeh Pak. Kudu Hindu kabeh, hampir sekian persen Hindu. Kula cieling kula. Wayan made. Mboten di guru teng SMA kula drup-drupan teko Bali. Kan harus kemudian pandai-pandai kemudian diulang dari guru-guru Hindu Pak. Kula guru-guru Hindu Pak, ya made mbale wonten sing wedok sinten malih. Takon teng kula. Senyadeki kula ngoten kula cek enom. Cek anu apa sih anu. Ngerti nek kula mboten purun teng lare wedok, mboten patoso serawung kali lare wedok. Seneng kula nggih biasa kali lare wedok, tapi kula ngertos kalau batas saya punya batasan di dalam agama saya. Dalam serawung wong wedok, ndak gelem gonceng wong wedok, ndak gelem salaman wong wedok. Ngono ditakokno biar arek. Pak, hukumnya goncengan gimana? Katanya Munir haram, Pak. Katon nang guru agama undak gendara arek. Nggih. Itu contoh-contoh ngoten serawung. Tiba-tiba guru Hindu ni wedok cek perawan. Berarti tuwek wong wis kuwono. Takon Nir. Kuwi kok kamu kan enggak mau perempuan de gimana Nir? Lon-lonan pelan nang kula ngoten cerita. Aku iki nek jawab sing niki wong Hindu haram niku yo ora pantes. Ya kan ora haram Bu Mas wong Hindu kok diomongi haram apa ngerti. Akhirnya kula jawab kali kemiratan. Dereng balik kula Bu. Belum balik saya Bu. Meneng gurune. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh bagaimana kemudian ojo sampai awe dewi serawung kali wong jobo ngelarani. Saya konsepnya tidak mau menyakiti karena saya tidak mau juga disakiti. Tapi nek sampai kemudian ndadekno kekasih dari orang lain selain agama kita itu membahayakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabun la tattakhidul kafirina awliya min dunil mukminin. Sekali lagi kula matur muamalah jenengan dodolan mbek Cina angsal
Faham ke? Iku ndak masuk ayat niki. Engko terima anu kok ndak satu kucino babar pisan, ndak ono barange sing kuwasa Cina. Faham ke? Muamalah angsal, muasyarah sesrawungan sebagai masyarakat Indonesia monggo. Tapi ojo sampai kemudian kita gamblok ndadekno kekasih orang di luar napa kita pun ngoten mawon. Atad aturiduna an taj'alu 'alaikum sultanan ing dalil mubinan kang jelasaken to kang pertolo. Apa dalil jelasaken dalil bahwa kita ketika mengambil kekasih orang itu maka akan menunjukkan kekuatan iman kita mboten enten. Nek wong biyen jenenge munafik. Wong biyen jaman jenjajah Belanda, wong-wong sing gamblok nang Londo kira-kira musuh, kira-kira mbelok Indonesia napa mboten? Mboten, Pak. Kepentingannya dia sendiri. Kata mboten tiyang biyen sing model dadi mata-matane Londo dadi kata. Padha kalih niku mawon, ndak usah ado-ado. Madakno. Mboten. Innal munafiqina sak temene wong munafik. Sebab apa jere Allah? Wong munafik innal munafiqina sak temene pira-pira munafik. Iku fidarki ing dalam telundak. Nek jenengan telundak ya, Pak. Napa nek kula telundak nek jenengan napa? Undakan sami nggih telundak. Ini kalau ono ondo ngono telundakan. Oh, iku jenenge telundak. Kon kula telundak. Undak-undakan atau telundak al asfali kangi sor minan nari songko neroko walan tajidalahum nasir. Sekelaki munafik, kalau jelaskan munafik yang mereka mau menipu kayak-kayak iman tapi mboten. Innal pemolane winginane bondo-dondo innal munafiqina yukhadi'una Allah. Mereka mau menipu Allah. Mau menipu Allah dengan menyatakan iman. Aturiduna poniku walan tajidalan ora bakal nemu sapa sira Muhammad. Nggih. Lahum kadhi munafiqun ora nemu nasirun ing wong kang napa nulungi. Sekali lagi niki mboten munafik sing kados dateng hadis, tapi sing dimaksud munafik inggih punika munafik ing dalam keimanan sehingga masuk ke dalam kekufuran. Ilal ladina tabu, kecuali wong akeh ya apa tobaté wong munafik iku niki carane tobat. Ilal ladina tabu, kecoba pira-pira wong akeh tabu kang tobat sapa si alladina. Pertama mau kembali tobat ngakoni kesalahane. Nek mboten namung cukup niku tok, syarat kedua wa aslahu lan agawe bagus sapa si alladina, merubah dirinya. Selama belum merubah, orang akan menstigma dia, mengecap dia sebagai orang munafik. Nek durung berbuat bagus. Nun sewu wis ngeten mawon, ana wong gamblok londo mbiyen. Diarani apa? Mata-mata jenenge. Mata-mata napa jenenge, Pak? Antek, nggih, antek mata-mata anteke londo. Kalau dia belum berbuat baik, dateng wong Indonesia malah mengetokno perbuatan baik. Kira-kira dhek isik distempel antek napa mboten? Tasik distempel antek, Pak. Maka caranya tobat orang munafik wong model ngeten niki sing mboten padha antara zahir kali batine kudu ngetokno berbuat napa baik. Wa aslahulan agawe bagus. Nopo malih syarate malih waqta somu billah lan gegeungan sapa si alladzina billahi kelawan Allah. Dia melakukan itu bukan karena tujuan tertentu tapi karena Allah Subhanahu wa taala. Sebab wong niku Pak, umume wong munafik itu punya tujuan-tujuan tertentu. Dhe'e ngetokno Islam ben selamat. Nek waktu neng masyarakat Islam kan ngoten. Ngetokno sembahyang ben ora dihukum. Dadi ana tujuan. Mulane Allah ternyedir waqtasumu billah, kutu kegeyongan kelawan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala. I ayat iki apa nyindir wong biyen mboten awake dhewe nggih ngoten lah. Melakukan apapun dadi panitia masjid dadi nopo nek ndak lillahi taala yo ngersula terus.
ndak ngersul terus riak terus kaya wong munafik pamer iki nek ndono aku ndak mari lho masjid iki. Nggih napa mboten? Nggih. Wong munafik itu senengane pamer. Nggih. Pun wa'tasimu billahi terus wa akhlasu dinam. Pokok berpegangan betul pada aturannya Allah. Terus mantuniku wa akhlasu lan murni akan sopo si alladina dinahum ing agomeni si alladina murni no lillahi krono Allah. Mboten kok nganan ngiri, mboten nganan ngiri. Nggih, Natalan melok Natalan nang gereja kok riyo yo khutbah nang masjid ora pantes. Ora pantes ngoten mawon. Wa akhlasu dinahum lillah. Fa ulaika ma'al mu'minin mongko utahe mengkono-mengkono alladzina iku ma'al mu'minina sartane pira-pira monggo pun kula khawatir nek niki terus terang mawon Pak yang disorot dalam hal toleransi terlalu rotok kebablasan niku golongane kita yaiku wong NU muslimat selawatan nang gereja nyapa aneh-aneh. Nggih napa mboten. Akhir-akhire tibake krana sampean senjam jenengan terus kula. Tibake tak teliti-teliti krana coba aja dikei duit kira-kira moro apa ora. Ndak ira moro. Bismillahirrahmanirrahim. Krana sing disorot kula kematur ngeten niki Bapak-bapak, krana sing disorot niku wong NU dina-dina niki dalam hal toleransi. Maksudnya sebagian mboten sedaya, sebagian. Ya niku wau muslimat, wau selawatan teng gereja. Ya lal waton ya lal waton nyampo teng gereja. Bismillahirrahmanirrahim. Kadek lah iku nek ya lal waton mesti NU ya, Pak. Ya lal waton ya. Paham nggih? Lah ngeten iki keraton ben-ben mboten nemen-nemen kudu ana sing ngelingaken. Yo persen. Yo mesti ana wong aneh-aneh niku teng donya mesti ana, tapi kudu ana sing nyuwara. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa saufa yufaulaika de mengkono-mengkono alladzina iku ma'al mu'minina sartane pira-pira wong mukmin. Kecuali di dalam tempat di mana dia, betul lagi. Nek mboten melakukan itu membahayakan pada dirinya. Niku panci ono sing olehno. Misalkan nuwun sewu, kalau kita diundang di daerah minoritas Islam di situ banyak Kristen, kalau kita menolak membahayakan kepada kita, mungkin kita diancam. Ya mungkin. Paham nggih, ada pengecualian, tapi nek nang Jawa ora pantes. Ki nang Jawa masalahe teng Jawa ora pantes. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ulaika ma'al mu'minin wa saufa yu'tillahu lan bakal aweh sapa Allahu Allah al mu'minina ing pira-pira wong mukmin ajrun ing ganjaran aziman kang napa kang agung. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ma yaf'alu ora agawe sapa Allah. Allah bi'adzabikum kelawan adab to nyiksa sira kabeh syarate in syakartum lamun syukur sapa sira kabeh wa amantum lan iman sapa sira kabeh. Syarate loro lho, ndak syukur tok tapi kudu napa? Iman. Ndak iman tok tapi kudu syukur. Wong iman dateng Allah tapi ra tau syukur dateng Allah ngersulo wae. Kira-kira atine enak ndak? Mboten enak. Wong atine ndak enak iku kesiksa. Berarti siksa dunyo lan siksa akhirat. La in syakartum la azidan nakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Gara-gara kufur dateng nikmat kita bisa mendapatkan azab. Gila pun piro mawon rezekine wakeyo nendak tahu syukur mesti ngersulo terus. Tenge syaratin apa bau? Mboten diadab dene Allah. In syakartum wa amantum. Cak niki bau tobat tiang nopo? Tiang-tiang munafik.
Nggih. Nek tobaté tiyang kafir ya nopo? Tobaté tiyang kafir ya kudu nglereni. Jere Allah dateng ayat kullil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad salaf. Omong-omong Muhammad dateng teng-teng wong sing kafir. Mulane kula matur, nek nglereni kafir berarti nek nglereni kafir ya nopo? Berarti maca syahadat. Ini bintene tobat itu yang munafik, kali tobat itu yang kafir. Munafik niku sinten man adharul iman wa abtonal kufra. Wong sing ngetokno iman tapi batine kufur. Tapi nek kafir niku sinten man a'lanal kufra sorohatan. Wong sing jelasno kafir dengan jelas. Niku jenenge kafir. Niku bentene kafir kali munafik. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yaf'alullah bi'adabikum in syakartum wa amantum. Ora agawe sapa Allah. Allah bi'adabikum kelawan adab sira kabeh. Syaraté napa in syakartum lamun syukur sapa sira kabeh wa amantum lan iman sapa sira kabeh. Syarat ini ku iman. Mugi-mugi kita ditepun tetepaken dening Allah iman kita. Ya muqallibal qulub, napa? Sabbit qalbi ala dinika. Ya Allah, ingkang mulak malekaken manah jenengan tetepaken manah kita ing atase iman. Ngeten nggih, in syakartum wonten malih doae Kanjeng Nabi. Wasiat tetap Mu'ad, Mu'ad, kue ojo sampai ninggal mari sholat, dungo a'iroh nawa. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik nawa. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Foto kali ayat ini kira. Ya Allah, jenengan tulungi kulo, iling panjenengan, syukur dateng panjenengan, lan saged ibadah sing sae. Lho kan wis pas niki, Pak. Napa? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nek angel wis jawane mawon. Ngeten wae napa ya Allah jangan tulungi kula eling panjenengan wongku nek ji eling Allah insyaallah selamat lah Pak. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun ya nuturo ilingo aku mongko aku bakal eling sira kabeh washkuruli dan syukuro sapa sira limarang isun wala takfurun dan ojo kufur sapa sira kabeh pun nek eling Allah ngamu apa eling Allah insyaallah yo ndak nemen ngeten nggih ngersula masih yo ndak duwe dhuwit kok eling Allah insyaallah ndak nemen ya napa praktek nggih dipraktekno dhewe-dhewe nggih ngeten nggih sebab wongmu kadang-kadang muarah marang ngamuk-ngamuk eling Allah ya Allah iki kawulane Allah njen koyok ngene dititahno dening Allah lho sadar guru duwe murid bodho njen arek iki dititahno koyok ngene cetakane wis ngono iku enteng napa mboten enteng wae. Tapi nek awe dhewe terus mari ngono kowe kudu pinter. Nek ndak pinter, wah ya sido. Sido. Sido napa? Sido bingung to. Paham nggih? Mulane nek pun eling Allah niku dalam segala hal kena dilaksanakake teng bojo. Nggih, sadar Pak, is bojoku sing ngene iki diterima. Nggih, bojo rewel anggap radio rusak. Mboten mawon. Kok angel ah? Angel. Bucu kok meneng tok alhamdulillah ndak ngentekno sego. Kon meneng tok. Bagaimana mensiasati karena agama itu siasatul qalbi, Pak.
Termasuk fungsi agama mensiasati manah kita kemudian dikembalikan iling dateng Allah Subhanahu wa taala. Ngeten molane jeri Allah diakhiri ayat niki lan juz 5 niki kalau sengaja tak dawak-dawak no bendak juz 6 kesuk niki juz 5 mawon teh nggih wakan Allah lan ono sapa Allah wa Allah iku syakiron iku dat kang syukur mau sanwa suka berterima kasih. Berarti nek zat sing suka berterima kasih niku biasane mbales napa mboten? Bales. Wong niku nek syukur niku biasane mbales. Ngoten. Mulane wong niku ya kudu gelem syukur. Ciri Allah, ciri tatis malam yashkurillah lam yashkurillah malam yashkurinnas lam yashkurillah. Wong kondak gelem matur nuwun nang menungso, biasa wong iku ora patek gelem apa syukur dateng Allah. Mboten. Pun wa kana Allah lan dauna ana sapa Allah. Allah syakirun iku dat kang syukur. Terus aliman tur muda mudane ini. Pirsa tapi syukure temenan apa abang-abang lambe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi abang-abang lambe atine medongkol. Allah ngerti. Wonten mboten ngoten niku? Wonten. Alhamdulillah medongkol. Alhamdulillah oleh apem tapi atos. Lah, iku ngoten contoh-contoh ngoten niku, contoh-contoh niku. Paham nggih? Tapi molane wakana Allah syakiran alima ngoten niku molane wong ndak keneh Pak kadang-kadang ketoke api Allah ngerti nek iku elek molane wong ku ndak iso kemudian menilai orang lain dengan sesungguh-sungguhnya ngoten nggih pun semoga-moga angsal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala ngoten nggih angsal taufik saking Allah taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad mubarak wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan fi ni'amika wa zidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik Allahumma inna la dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-taqwa wal-afafa al-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya wal-ma'afata al-daima fi al-dini wal-dunya wal-akhirah. Allahumma nasir umurana wasra sudurana wa nawwir qulubana واهدنا بصالحات أعمالنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا أصبحنا في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علينا وعافيتك في سترك في الدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وعيننا على قيام وصيام شهر رمضان يا عزيز يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير خلق كله Yeah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.